manuk ndik wis disunat. Ora ndang mari-mari. Pengen jalan-jalan kumpul bature wakeh ngono, kumpul rebuyon. Piye jano manuk kowe lah mumet. Ndak aku mumet pol ngene iki. Ora ndang mari-mari. Dan glokok jarene bersunat aker ndang mari-mari. Enak manuk jalan-jalan golek kanca kono. Nek ketemu kanca iso cak ngobrol. Oke pora. Le tani sing tenanan le. Muga-muga nek panen ya kena nggo tuku apa? Montor. Ben ra isen nek nang sekolahan ya, Ju. Iya le, sing semangat ora? Lah, kerepe. Bu. Apa le? Kerepen. Duh, piye iki, Mang? Mbok sondol kok ya buke ra roh nek kerep ngene iki ya. Ora apa-apa, Bu, lanjutkan. Apa piye to, Le? Lah ngene iki lak ya winae kurang. Wis duwe ape nggo tuku pas-pasan ngene kok. Ya wis lah ayo ya, poklone. Cleaning servis masalah harusnya dino iki aku iki off cleaning service sik kok malah ceramah cleaning service karena kowe niki arep jalan-jalan malah cleaning untuk pelanggan 8 malah mumet kok berarti meneng ae. Lah. Iki musim rendengan kaya ngene. Lah iya. Musim rendeng-rendengan ngene kaya wong duwe gawe kok tambah akeh, ora tambah susut kaya jaman biyen. Jaman sekarang semakin berwolak-walik. Kudune kan jaman ketiga biasanya ndek gawe full. Iki ora rendengan malah ndek gawe full. Ya wis ora masalah, penting ya ikhlas. Kok kelas are penting kuwi kabul kajate ngono lho lah. Ya iki delalah sing nang kono kae sing tak sunati kae yo arep ditanggapno dangdut Adela. Sing wong kono kae anake Sutarmin kae tak sunati kae saiki ape ditanggapno ketoprak Rino wengi. Ndak iya. Aku iki padahal yo dokter terkenal, tukang nyunati bocah. Sampai orang melok ngetokno rokok 7 pres yo malu aku. Wis engko piye caraku sesuk tak sumbang rokok 7 pres sing digawe anake sing nyunatno aku wis bablas lah. Alah, ya. Melaku sore iki jan. Hawanya bikin tentram di pikiran dan ditentram di kaki. Hah. Urip kok kaya ngene iki lak. Susah dadi Pak Dokter. Saben dina muter-muter. Lah muter-muter. Ora muteran tok sangu. Untuk sangu ndase muter. Nah, kon ora muter piye nggo bayar bank. Lah kok jarane. Jarene wingi arek gawe apa? Konten-konten kae sukses. Jarene mbake kae ambek Subodong. Nyatane iki lho. Aku gawe dhewe wong nonton kok 3. Til sisan wis ora ono nyawer-nyawer babar sepisan. Wis ngene kok kon sukses. Sukses piye? Aku iki padahal wis duwe nama, dokter. Dokter wis terkenal seluruh Indonesia. Kok ya gawe konten kok ya ora iso tembus 1 juta viewer jan dlogok jaran. Wis ora masalah dinikmati sing dadi dokter. Cleaning
Servis. Lah lega tenan. Pak dokter, Pak dokter. Pak dokter. Lah. Sik. Apa, Mas? Tolong aku. Loh, Pak. ketoke kok Mas Bodong Nggih. Loh. Bodong. wis mari. Wis mari. Iki tinggal nyoplok perbane iku lho. Oh, iya, Mas. Lali sampe Lali pleng aku nyopot perban. piye iso lali. Ya wis linggih kene copot nang kene rak apa-apa ya. Nggih. Niki badhe napa? Ngeten iki napa badhe tilem? Film ae, Pak. Penak los. Oh, ngono ya. Nggih. Ya wis diturus sik, tinggal nyopot perbane tok. Aha. Manuke Bodong iki galak. Janji aku ora antisipasi. Apa lah? Antisipasi pokoknya bahaya iki. Iya. Tenan bahaya. Ah, lah. Ndong ndong pengen nyek wong kowe. Edan kalah aku meso. Motoku peteng gara-gara Pripun, Pak? Kena apa sampean guling gemak kono? raimu kono, Mas. Piye, Pak? Manuk nyerbu wis tak endorene duwite tengah bener lho. Nganti peteng no moto. Perbane ora tak copot sik. Nggih, Pak, siap, Pak. Di preso. Apaan? Wah, tinggal nyopot tok jane ngono, Mas. Kok ya iso. Nggih. Wah, iki bahaya iki nek ora nggo kacamata iki, Rek. Kesuwen ayo, Pak. Oh, sik, jago kacamata, Cuk. Panas. Panas. Loh. Jabrol sak perban-perbane, Mas. Waduh. Pedhot neh, Mas. Mas iki engko iso tukul neh apa ora iki? Gara-gara kacamata iki mlepet teng dedet jan-jan. Ora nyadar aku emang, tak kira ya bengi kok. Piye, Pak? Solusine? Ambek aku sampean lho. Ayo tak apa? Lho. Jabrol kabeh iku piye? Niki terpaksa nggih disunat melih, Mas. Engko kan tukul anyar. Pripun? Kula nggih mau ya nggawa iki kacamata peteng dedet to. Tak kira ya ora pedhot ngene iki bakakase jenengan. Disunat neh wae ya. Waduh, iki ora mari-mari mok sunat neh iki. Pertama, Pak. Apa pengen jalan-jalan kok kancane ndang pelakon disunat ngono lho. Aduh, piye ya, Mas ya. Piye solusine ayo? Santai, Mas. Oke. Jenenge wong sunat kuwi perlu kesabaran. Soale kanggone nganti kowe tuwek nganti kowe ora ana iku ya sunatan. Nggih. Nah, makane kuwi sunat ping 3 hasilnya seumur hidup. Lah, penting hasilnya memuaskan. Kowe lah pengen sing semene. Nggih, seme-seme, Pak. Lah makane kuwi. Iki mau gara-gara kesalahan teknis kejabrol sak ndas-ndase, saiki turune sunat wae. Nah, beres. Beres, Mas. Tinggal nunggu tukule. Wis ngono ya. Nggih. Gara-gara kesalahan teknisku tak gratisi dino iki ora usah bayar. Nggih. Aku ape lanjut tak jalan-jalan. Pak dokter jan blogok jaran tinggal pokok. Alhamdulillah ya lek kok ya bar no. Ya. Nggih, Bu. Heeh. Ya muga-muga Ju panene awake dhewe sesuk regane larang, Tapi muga-muga kok angkat- melimpah. Tapi Iya, angger pangan Dek, mesti gak larang. Ini ya. Apa emang rezekine awake dhewe kuwi sithik ya, Ju? Takrane iki lho sithik. Ya sabar, Bu. Muga-muga sesuk panene larang. Amin le. Didongak-dongakno ya ben kena nggo tuku montor, arek ndek ingin njaluk montor. Weh, Saiki ngalah njaluk mobil.
Njaluk mobil. Untuk panenan sing akeh ya. Ngomong-ngomong aku gak mau sunatno, Bu. Wis gede. Iya ya. Iki ndak ikhlas piro le? 5 kayaknya. Lho lah. Jane ya wayahe ya, Ji. Iya ya, iki makane iki lho le. Angger iki kok panene dadi wis sunat, engko nanggap apa? Barongan. Lah cocok wis ya, muga-muga ae ya. Buke diwangi ngopeni iki, sesuk nek panen akeh tak sunatno nanggap barongan. Oke. Barongane Mbah Kersa ae, Bu. Iso ngomong apik pisan. Enak jane barongane Mbah Kersa kuwi. Tapi kok ya sing larang kuwi lho konsumsine, Ju. Lah masa rokok nek njaluk 10 pres. Lah. Kopi njuk rong teko. Lah. Mangan njuk 3 Magicom le. Iku wong pira le? Bobrot. Anggap barongan gede. Tapi unik iso ngomong. Ya wis, barongan Mbah Kersa ae. Ya wis gampang nek kuwi le dipikir nguri. Wong ya ijo ngenteni panen lombok iki lagi ya iki mau nembe bar naju ngene kok ah. Oke.